Nek ono wong bendino sembahyang, bendino nek sembahyang maca Fatihah, ning jero Fatihah ono kalimat nyuwun petunjuk, kok uripe kesasar, mesti le nyuwun durung bener. Kene wis bener mesti ditumuh masa Gusti Allah ngapusi. Jarene kula sing diparing petunjuk, kula mung nyuwun. Nyuwunmu piye iku sing penting. Ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bendino nyuwun kok mboten diparingi niki, mboten salah sing mboten maringi, salah nyuwun durung temenanan. Gusti Allah dawuh malih ten ngene ayat sanesipun auzubillahi minasyaitonir rajim. Wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an. Nek ana wong takok nakoke aku kandhakno, aku ku cedak medhei, aku nyauri nek diundang, aku nyembadani nek disuwun. Lah wis nyuwun kok ora di. Para jamaah sedaya ingkang kula tresnani, estu tenanging rasa, tenanging pikiran niku mung karek yakin kali Gusti Allah. Nek wong niku mboten yakin kali Gusti Allah, mesti awake ora tau tentrem. Mesti takon werna-werna, kok ngene, kok ngono lan sak piturute. Aja nganti mbayang, aja nganti le poso, aja nganti le sedekah le makat gaji mung arep gawe ngepenakke awak. Soal ngepenak nek kepenak awak lan ora niku kantun kersaning Gusti Allah mawon. Sing penting niku sedaya amal kangge ngetokke nglahirke tata krama nang Gusti Allah. Allahu Akbar. Kabira walhamdulillahi katira wa subhanallahi bukrata wa asila. Inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal ard. Gusti kula suwan kapian toro suwan wonten ngarsa panjenengan. Niki maknane intine teng riku. Nah nek pun kaya ngoten, ora ana wong sowan ketemu karo sing disuwani kok ora senengi ora. Nek ana wong salat kok atine isih urung seneng, urung bungah, ya pancen durung ketemu sing disuwani. Kang omah tindak sak jangkah rong jangkah ning masjid perlu apa? Meh sowan Gusti Allah. Iku mulih ke masjid mesti wis bunga, raine wis pikir. Ora ketan utang tumpuk-tumpuk, ora ketan perkara sak gunung kidul ning gerbon sowan nang Gusti Allah, insyaallah diparingi dalan. Allahumma amin. Gusti Allah dawuh mayyattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Nek wong kundira sawet tindik Gusti Allah, mesti entuk dalan nek ana kerupekan, mesti entuk bunga nek ana kesusahan. Dene kok wong rumangsa wis takwa ning isih urung entuk dalan, berarti lek takwa durung temenanan. Mergo dawuh Gusti Allah ora mungkin kira.
contohnya malih yang ten ayat sing usal wangsul kulomat terlalu terbelah Indonesia dan terlanjut. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim balahum yakhzanun. Iki maknane wong-wong sedo atine seneng dek Gusti Allah, orang dirasa susah ra prihatin. Lek kok ana wong sing rumangsane wis seneng Gusti Allah, ya banget durung genep. Le seneng durung sempurna le wedi nang Gusti Allah. Amben dino nyuwun petunjuk nang Gusti Allah, ngen salat maca Fatihah ihdinash shirotal. Ya Allah kula nyuwun mugi panjenengan tetahaken mergi ingkang leres kados mergi ingkang sampun pun langkungi dening para kekasih panjenengan. Panjenengan paringi nikmat para nabi, para rasul. Mendina nyuwun petunjuk ning Gusti Allah kok mboten maringi. Ya berarti lek nyuwun ora temen. Gusti Allah niku mendawa teng hati skripsi istahduni ahdiku. Kowe nek kowe jaluk nyuwuna petunjuk bare aku, tak paringi petunjuk. Wong nek itu petunjuk niku artine lak mboten kesasar. Mesti dugi panggenane. Nek ana wong bendina sembayang, bendina nek sembayang maca Fatihah, ning jero Fatihah ana kalimat nyuwun petunjuk, kok uripe kesasar, mesti lenyuwun dulu bener. Karena wis bener mesti ditumuh masa Gusti Allah ngapusi. Dari ini kula jadi paling petunjuk, kula mau nyuwun. Nyuwunmu piye iku sing penting. Ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mendino nyuwun kok mboten diparingi niki, mboten salah sing mboten maringi, salah nyuwun durung temenanan. Gusti Allah dawuh malih ten ngene ayat sanesipun auzubillahi minasyaitonir rajim. Wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an. Nek ana wong takok nakokke aku kandakno, aku ku cedak medhei, aku nyawuri nek diundang, aku nyembadani nek disuwuni. Lah wis nyuwun kok ora di sembadan, ya berarti durung bener, durung genah le nyuwun. Ila para rawuh jamaah sedaya ingkang minulya, iki kedamel gambaran kemawon nggih, nek umpamane panjenengan Nek umpamane panjenengan niku kok kerawuhan Kanjeng Nabi ku umpama ngono. Mbah acarane napa, mbah tahlil, mbah maca Quran, mbah semaan, mbah muludan napa selawat kados ngeten iki. Niku nek pun wanci donga, mbok menawi Kanjeng Nabi pun lajeng tindak rene. Salin apa? Bergolek nek Kanjeng Nabi melu lenggani wong donga, artinya Kanjeng Nabi melu ndongake. Nek Kanjeng Nabi ndongake, niku berarti mesti dijabahi. Ing mongko sing donga rungkawan genah. Mila niki terserah kali kula panjenengan. Wong dereng kantenan lan donga sing disuwun niku barang sae, tur lek donga niku sae dereng kantenan. Mula Kanjeng Nabi tindak riyin. Kersane mboten enten hubungan nek Kanjeng Nabi nyuwun nak mesti dituruti mek Gusti Allah. Sementara barang sing disuwun niku perkara sing ora penting atau perkara sing durung karuan sae.
Iki kulo damel kendo-kendo mawon. Nah, atus dendun bisal kulo jenengan sawan Mbah Kiai. Lumansane Kiai ini kutungane mandi. Mbah, kulo nyuwun pitulungan Mbah lah denapa anak kulo niku maling. Terus kersane mboten kecepeng polisi pripun. Iki kira-kira pripun? Mila para rawuh jamaah sing kula tresnani, sing penting mawon mboten sah bingung urip niki. Wong awal nganti akhir niku wis ana garisi. Soal penak, soal rekoso wisono trito sing pun didamel awak idil mengarek ngeli kandung lampai mawon. Orang no gawian sing penting urip iki kejobon jogo imane dewi. Kadang nasib nyukuning dhuwur, kadang nasib nyukuning ngisor, mboten sah dipikir. Ini pancen kaya ngoten niku. Ana wong seneng, ana wong sengit, ya ora usah dipikir. Wong niku kadang kalane nek ana wong sengit niku mboten trima. Napa? Mbek aku kok sengit. Kurang apa? Mboten usah dipikir. Niku perkara ora penting. Sing dipikir niku aja ngantek awak dhewe mboten diridani kali Gusti Allah. Nek pun wong diridani Gusti Allah niku mboten kepenak uripe. Allahumma.